Sugeng Binaraksa Sugeng Amir Sadi. Sumangga. Sengkara saking sasana balakan risak bopo amandangkan dalil yang pusaka keibatan sama timang saputa yang arani kadini kang arsani kali berangkat sang putra kang sami kegocekan wakil yang mati busoto waroko roko wijaya aku kali akrabane berangkatan putra kang sami pejaya saking pati busana tumuju wonten ing pagelaran agung mereka telah banyak kanok saya nih kaya betul sama tiba nih kak tipe nah story sang kopo Rogo Wijaya aku sikrat rambilas rambil lampahnya berangkatan putro Rogo Wijaya aku kalau sampai di tinggungan kamu sana tetap prajuritan kalian berapa tadi yang jenuh berangkat di kaca kelakannya kacik kek Rogo Wijaya aku segera terkira terambil cemulara dan dari orang kadang putro tapi jauh saking pati busana cemulara dan berani lirakat nyolitang bimbo sakit mereka telah banyak berangkatan putro bapak sadora tanda bapak malu yang padi sisa nek kuritu rawe-rawe rata sepuyo yang berangkatan putro Rogo Wijaya aku Thank you.
Romo Sosara neng perawat Jopolo saking pelantarangin kang badi tomo jantan neng kodoro Jokadi Romo Sosara neng kajo manuk badan kat dasak wotan neng alas pejapan rekat rapal mereka telapai berakatang putra lera kasyu lera kasyu mando serigotan kakanya berwalak Wijoyo aku lo sono temo jata saking pagelaran aku bang sampeyan iki turangga kagem busana tata kaprajuritan kang kabaraken prajurit saking katarane kang padha temo jata ning kutha raja kadhi utusane wong prabu kana sewat dana saperlu padha lapar raho semane kayu dewi sangko langit Ayo. Thank you.
Lampanya para katang putra kang sampeyan itu turu pangagung pusana tataka prajurit kakang gambarakan prajurit saking batarangan kang badhe tumuju tereng Kutaraja kadhing kabeh kalatindakno kalean Prabu Singa Parung. Ewang bantarangin ojo kaget, aku sing teko. Pasaro prabane nuku bagitu ammo ammo jaya brata singa parang kang nyoto hamba ba yane kerang kerang dan kenapa nando netro bindo ana watta ira terangkara kang suwo kiri sing
sesapa yen leno kenopi Hey,
Jangan mati rasa ora de Prabu Singo Parok ora bakal kikrek sang jaka le ya di sepi asapeler sapa samo Thank you.
Semangsane pakumpulan konya-konyo ngalik sami Sugeng dalu. Oke. Sumangga. Sugeng dalu. Ati sing biyen tau ngelarani. Wes suwe arene belu ngomong masalah sepele pekole liyane. Harus tak tenan hati sing wis pengen lali karo gede dure balunganmu aku wis ora gagas kata luka wis cukup wingi ra pengen baleni Mario lehmu telanan ati wis wayahe weka pop blenjani ku tangi Thank you.
Sesungguh sesaji engkang pungkasan konco dumateng arsane Gusti Kang Maha Kawasa dilihat wedal dalu mereka tasik pinarengan rahayu wilujeng kalis saking sabi kala sepindah malih dumateng para kadang bapa. Semoga katuran ngaturaken sesungguh sesaji ingkang pungkasan ngaturaken agunging panuwun dumateng Gusti Kang Maha Kawasa ingkang wekdal dalu menika tansah paring pangayoman dumateng kula lan panjenengan balae sengkolo dosa popo nang raket tata sasaji Kenapa ngono kon
Rono Putri. Mujinyo Pangeran Maha Alaga. Nggih menika para Kadang Putra. Tetunggul alam sawe. Saking keluarga besar Raga Wijaya Agung. Aturakan sesuguh sesaji kang pungkasan iringane angaturaken agung panuwun dumateng Gusti kang akur bek dumadi kabeh bile ing wedal dalu punika tansah paring pangayoman dumateng kula lan panjenengan sakyanggenipun puji asem panglipur wonten ing wedal Halo niko Purwa Madya kados wasananipun tansah kalih saking sami kula tinebena saking rubeta lan kanca ayo Gusti paring nugraha Raga Wijaya Agung Raga Wijaya Agung oke kalis saking sami kula Sronek atiku nalikane sepisan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan lato ing karya kapranan salabawati ya kalatip wasesing wicara wiraga sarta wirama kanyokan sulesya trone ngabate tuwa rasa tresno sayang rembaka rina kelawan wengi tresna muta ati-ati wong ayu tak impi-impi
soko soroteng netrapu yen rasela satronek batinku raluput pangraitaku ana tresno satronek batinku Terima kasih.